Cita Ari pakai karangannya kira udah mas. Pakai Cita Ari. Oke, makai keluaturi tembang si Dorondo pokoknya. Tetap itu pas membawa kibatan pamundutan. Oji leres. Mas Gareng, niki wonten pamundutan ugi, niko saking bapak-bapak panitia khususipun konsumsi badhe ngrasakaken lagon gubuk asmoro dipun garap seraginan ngaten. Niko sing badhe kuraturi nyekar ingkang tebih saking Temanggung. Wonten sing saking Temanggung wonten niku baku anu bakule mbako niku sajake. Monggo Pak Isti kuraturi jumeneng wonten panggungan, monggo kanca-kanca dipun sepot ya yuk. Boleh bako mas. Yo jarane lho. Sedeng dalu Mbak Licang. Sik yo kok Licang iki piye to karepe iki? Mbak Limbo kali Mbak Cangik. Oh, sing Mbak Printing aku mah bareng Murili. Kok Mbak Printing to? Oh, iki sing saka Temanggung. Nggih. Duelah cah. Ndak no mau kok sampe gunung terus nang ngumbur. Lah iki pun to. Apa se gojangan iki? Niku sampeyan sak telepon akan sekendali ke Marco. Lemah abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka parti dusun nggih. Parti dusun. Jadi mungkin ki warga lemah abang khususipun mungkin ki tansah rahayu wilujeng urang sandang pangan sehat panjang yuswa gemah ripalo jinawi. Ha mah ripalo jinawi murah sandang pangan. Tanduran pari ini dadi. Dadi. Saiki malah mlebet pokoke sing tanduran sing mau diberantas pari berantas tanduri porang. Mulane akhire opo-opo larang. Orang ini apa tau mas? Orang ini apa-apa larang itu kok baru didul orang yang mudul jalan itu untuk orang lagi badul kabel-kabel larang banget patahin badul Pak Mudutan ini kan apa nih Mbak Limbo? Mereka wonten Pak Mudutan ini mereka gubuk asporo saking bapak-bapak panitia khususipun bagian konsumsi kok duduk di desi ake ini? Iya, pejuan pamir dipun bawani nggih monggo mboten napa-napa Mbak. Nggih. Mbak Isti. Madhep iki sinten ya, Mas? Heeh. Kabeh madhepne wong wayange nang kene kok. Ala sing madhep. Oh, kang sing madhep ana siji kae. Kok dia to? Oh, yo kok. Alah, sampeyan iki senengane sok telate nih, Mas. Enggak. Ampun pipis lho. Oh, mulu digrono udan tapi anget. Sore. Penasaran karo sing jenenge turun grup-grup ngono kae. Wes kok selibat. Mengko takut duwi.
tak foto terus tak kirim lewat gua. Gue ini kaya kondor, nek kondor ini kaya apa tau mas? Kalau anjluk kuburanane ya berarti kondor lah. Mas Gareng, sampean mau ora pesen bako to karo Mbak Isti? Bako niki, bako. Nggih, Mas. Oh, jenisnya bako pirang-pirang lho kuwi. Jenis saken bako niku. Lah kok apa sing paling enak? Sing paling enak bakomu bako apa? Srintil. Apa kacane? Srintil. Srintil. Modelnya kaya apa sih? Coklat, kemes-kemes, kemes-kemes, menul-menul, rada ampek, penting kurangi, rada ampek terus, rada, kita diiris kok dibujoli caranya, masa mbak kok dibujoli tak, godong mbak kok caranya panen, kita diiris apa dipoteli gitu kok, dipoteli, masa dibujoli, diiris, dipepe, ini gandeng wau kudanan ganti mampu. Mambu nih, aku tahu dia mbakku kan kena banyu sih, tapi pesing lah. Mbakku apa? Mbakku yang pesing murah ini kalau gue. Ini serius apa ya? Nek sih rada gede irisan ini jenengnya mbakku growel. Ono growel mbak. Nek sih atos, main kaya keset kayak itu. Ini jenengnya mbakku garangan. Oh, saya nggak tahu di kerong ini rani garangan. Kok kenapa tau? Digandang kayak digandang ini lho mas ireng berarti kok langsung menekemu tan lelampahan tan Nek bahasa kerennya hotel seket pitu. Lah kok seket pitu toh? Kelasane suket bantale watu. Grupo Kasmara semoga sarangan kalian maju garang. Yo. Oh,
iki apa kok iki padone. Iki dome ya Allah. Iki karepe ora coba roteli nyong kan. Kelak cepet. Iki jenenge dom apa lho? Dom basa. Astagfirullahaladzim. Ayo Mas. Mas jalan. Iki dome iki lho. Ya ampun. Lah apa? Nek wong kene jenenge cepet. Sami Mbak Isti, Mas Gareng. Terus lho, Rek.
Nggih Mas Gareng niku wonten pamundutan malih Mas kathah sangat menika pamundutanipun. Menika saking Pak Agus nyuwun lagu Podang Kuning. Podang Kuning. Nggih sing badhe ngaturi Mbak Ima. Niki gawan katok Mas Gareng. Gawan katok maksudnya? Terus sing bojone dalange ngono lho. Singkot jauh, singkot jauh. Monggo dipun aturaken. Monggo kanca-kanca dipun sepot cuman ya, yuk. Dikandani apa? Karena salah kok kabar iki bocah kok pipine iso ngur-ngur kaya blender kaya bojoku. Ora tak cedhaki jebule bojone bose. Lah apa persis bojone sampean kaya aku ngene iki. Ngur-ngur kaya blender iki lho sing. Bunder berarti ya, Mas. Grojos nek. Lah bojomu iki piye, Mas? Wong ndi, Mas? Ora iki mbok. Ya yo maksud e iki arane sapa ditepungake lho. Arane kok? Heeh. Solo ya arane ta. Lah nyoba manuk dhewe Pak Kyai nek koyo cilik aji. Wong lanang kuwi kudu duwe bojo sing salehah. Bener nggih? Kabeh Kyai Gustadat ngakon nuru bojo sing salehah. Nyokon ran wong gejrik wayu Mas. Nggih. Ora butuh ngolan-ngolan ngandhan-ngandhan koyo ulune driji setugel apa kae anake wong sokih putih pendidikane tak takoni karene sapa tarmi 3 lho kok bisane wegah soleha kok jare Pak Ustaz iki kok lune sing soleha oh berarti jenenge kudu soleha lek ora soleha ora nemune nang kali rejo lah kok ya aku ngene iki mosok ora masuk karene sapa Ima yo ado soleha ora Ima tapi aku ora ayu lho Pak Kyai kok ora tak ngomong lek kok bakal nuru bojo sing imah-imah ora ono ning rene kudu soleha kok. Oh iya. Lah jare bojomu pinter ngaji, Rek. Lho, kecik. Pengalaman kota santri lho, Lek. Kene iki pengalaman. Kota santri bojoku yo pinter ngaji, pokoke bulan poso, Mas. Iya, Mas. Bar subuh ngaji terus, bar dhuwur ngaji, bar magrib ngaji. Nyong tau turu dibacak Yasin. Bojoku ya pinter luru duit barang, jare saiki pinter duit koyo saiki nyambut gawe. Nek wong wadon sing pinter luru duit kuwi top malah aja dibojo nek bener, Mas. Lah kok sakit, Mas? Wong wadon sing pinter luru duit kuwi malah berbahaya. Lah kok iso? Wong niku-niku ngewangi sing lanang kok malahan kok koyo bojo kula niki ngewangi kula niki tegese. Sing lanang dalang. Nah, bojo ku pinter duit itu bukan karena menambah income per kapita dalam rumah tangga, Mas. Lah pripun maksude? Pinter lu duit maksude, duit nang endi bae tak uberno mesti kon nang. Waduh. Langane ku lho. Wong wedok kuwi pinter lho, Mas. Lah wong masalah perduitan kuwi wis apal. Oh. Lah terus anu saiki bojomu ge dene ora rukun karo tangga-tanggane ki piye mbok dikandani wong pinter ngaji. Kok jare serane Pak Dukar bojone. Wis dadi watak kok karo bojoku lahir wis rasa wadi lho, Pak. Wadi. Hah? Rasa wadi. Rasa wadi. Nek jeneng wong Jawa biasane kan Sasmira, Sasutri, Sasmi. Bojoku ngarani Slamet kok. Lah piye Mas? Diarani soleha tapi watake tetep sloso wadhe. Piye iki watake piye iki? Karo tanggane kuwi apa sing wis tau diseleh tanggane alu kuwi didongeng Mas. Ora ngesen tembang dubur alu mereh nyong jalan pusane kula-kula jalan nyong krasi kula jalan iki. Ini iki barang wis diucap. Tapi Pak Nang kaya kuwi. Lah itu barang ngono kuwi. Aku kadang main trimo ngalah sekolah tak keplok. Woi wong kampung ngene donoton donoton. Jadi tontonan ditarii orang gelap mandek kalau ditonton mau kampung. Lah kok malah peneran kok ditarii limangnya bu? Lah kok bojone karo setek. Lah tontonan kok ya ditarii.
Dia menggelar di pot dan kuning di penonton naikkan lagi lagi. Pemulaan si pun sih terus sangat. Berarti yang dibawa nak buatan? Oke. Yang dibawa. Sore kok mas? Iya. Kita anjingnya jangan bayi pun berjalan dua pangkat. Sore. Kapal teman, kapal teman. Sama dua pangkat. Depan orang. Matian lucu. Temo pasti artinya Mas Gareng artinya Mas orang kedua desa sampean ge apa Mas artinya nek wis dua desa tak kadingon tak siapno buat yo lha kok duwe buane sampean gua kuwi WA WA diwaca weh jalane Artinya walaupun bentuknya burung walaupun bentuknya burung lagi cari senajan amung peksi kan bentuknya ya berarti mas Thank you.
Paya nyaut ya mas ya. Thank you.